Pikir sedang kene kebenaran cedak wong ayu bayi tak jawab tak ingin maneman ora ono sing ngajani sapa kuwi uyu ingak-inguk yo tak kandhani sejatine aku seneng kowe ning kene wae saking senenge yen wis seneng jalukmu apa ayo padha barengan padha wong mancing pinggir kali kene beneran cedak wong ayu bayi tak jawab tak ingin maneman ora ono sing ngajani sapa kuwi aku kok ingak-inguk encen-encen batune dia wani-wani yen celuk men sembuyu batune wong seneng karo aku tak lewat ayo tak takoni apa pean wis ana sing duwe tak ewangi yo tak kandhani sejatine aku seneng kowe ning kene wae saking senenge jalukmu apa ayo padha barengan padha wong tuwa santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tare mati sarungan gawe
Sugeng kondur mugi kita tansah pinanggih basuki lan cukumen ya nuwun.